Sawi langit yen tantangan nang kekono mancal plundak mlintir jonggo ladalah mabur tanpa lar mledhek tanpa cudhang sapa kowe Raden ngaku satriya pringgondani aku Gatotkaca Ratu Buta aku Didyakala Rumbyana kowe aja melu-melu aku golek Endang Sempani calon dadi bojoku tak ulungke yen bisa kelangkai kuandane Gatotkaca gaglak limpamu saurunga Allah Rumbyana ginandak wani dening Raden Gatotkaca matek dayane Aji Narantaka katimblis dayane Narantaka satemah ajur kumur-kumur sirna margalayu njir babah ndepani lemah tulke ayo Raden mboten nginten babar pisan paduka priya ingkang dados nuju ning sareming manah jumbuh kaliyan prastiyaning manah kula menawi kula mboten ketugi dawuh kaliyan Raden Gatotkaca langkung prayogi kula badhe nganyu tuwuh Raden Endang Sempani rening ingkang saged nyernaken Kala Rumbyana menika paduka kula pasrah jiwa raga kula badhe nderek suwita nyawa kula badhe kula pasrahaken dhateng Raden Gatotkaca kersa paduka nampi katresnan kula Raden aku nglakoni tapa brata 40 dina 40 wengi ora kena kepok singgul karo wanita nanging kula menika rak sampun prasetya inggih saged ngasoraken Kala Rumbyana menika inggih saged methik Sekar Cepaka Mulya inggih Raden paduka kula atur nampi katresnan jati kula Raden tinggal mlayu Raden ana bocah madon ngoyak-oyak Gatotkaca. Sapa kowe? Kawuning ana sinuwun. Nami kula pun Endang Sempani. Kowe Endang Sempani? Inggih. Paduka menika sinten? Nata Ndwarati Prabu Bathara Kresna.
Nek kula Petruk kantong bolong, kula abdine Ndara. Tobil, jebul ingkang wonten wingking menika menungsa. Lah rumase nek kula dudu menungsa apa diarani pager? Wong genah nganggo jam tangan. Kula prasetya sinuwun yen mboten saged dhawuh kaliyan Raden Gatotkaca langkung prayogi kula badhe nganyu tuwuh. Ewa semanten Raden Gatotkaca ndikaken yen panjenenganipun nglampahi tapa brata. Duh sinuwun kula kepengin dhawuh kaliyan Raden Gatotkaca sinuwun. Aku sago mitulungi ning mung budidaya pepesdan paringaning Gusti. Kandel yen kandel. Kowe bakal tak tulungi kanthi cara tak ampili kembang Wijaya Kesuma. Kinarep kanggo sesumping. Liripun kados pundi sinuwun? Ora sakoken gunem sing tanpa guna, tampanana kembang Wijaya Kesuma. Kinar sifat kandel kanggo sumping. Mengko jeneng sun bakal ngreka daya gawe cara murih Endang Semani kelakon dadi sisiyane Gatotkaca. Kresna Rama kaping Jinarokra pansinayang gelung kadidanar wang-wang Sempani kula wonten dawuh maja mrene tak suwi kembang Wijaya Kesuma. Raden, Raden. Lungguh. Jagat resang kapirangu renangkul kinampit gampit. Gatotkaca kok mlayu-mlayu ngaturaken ketiwasan wa. Ketiwasan piye? Kula dipun bujung-bujung Endang Sempani. Kowe dioyak-oyak Endang? Inggih. Lah wigatine Endang Sempani kok ngoyak-oyak kowe?
nyuwun supados dados sisianipun Gatotkaca. Njaluk kepengin dadi bojomu. Inggih. Lah kowe gelem apa ora? Kula nembe nglampahi tapa brata dereng cekap. Mongko piyambakipun menika adreng. Endange adreng. Inggih. Kula nyuwun pengayoman saiki ngene. Kowe ora diparingi Aji Jokawijayan wujude aji menapa? Aji apa? Aji Narantaka. Lah, aku mengetes kowe. Aji apa? Aji Narantaka. Dudu Aji Brajamusti. Sanes. Kowe ngucap kowe kandha yen Endang Sempani kok kecunggah nampa Aji Narantaka tak tampa nggon Muswita. Kinten kula mboten badhe kuwawi. Mesti ora kecunggah, mesti ora kuwawa. Kayu watu wae lebur, lah apa meneh mung derajate Endang Sempani ditimblis nganggo Narantaka mesti mati. Yen ngaten badhe kula cobi jajal nggih. Raden lelo-lelo nali saya kadriya Trias mara marang resang kadirate paduka semunipun kok mlajar badhe ngoncati Raden Gatotkaca. Tak tampa yen karep Suwita ning ana sarate. Saratipun menapa Raden? Saratipun menapa? Yen kuat nampani Aji Narantaka tak tampa nggon Muswita. Tobat. Menawi keparang paduka Raden kados ngaten kula namung nderek kemawon kelakon lebur jagatmu. Nira layung kumelku cemranya mara tani kok ditangisi Gatotkaca mboten kinten babar pisan Endang Sempani kula trajak Narantaka pejah wa Endang Sempani mati sampun pejah mati ya wis mungkari dawana kabeh para kawula dirukti satataning panembah nyuwun pangapunten mongko yektosipun kula menika tresna piye kula tresna kaliyan Endang Sempani wa lah wong wis mati kepiye upama Endang Sempani mati bisa urip piye badhe kula tampi nggenipun Suwita badhe kula tampi nggenipun Suwita. Kowe gelem dadi bojone Endang Sempani? Inggih purun wa. Lair batin apa mung kepeksa? Lair batos. Ha wong nyatane wong ya wis tumekaning pati. Mila saking menika kujiwanipun Endang Sempaniwati kok sampun dumugi ning tobat. Oh Satra niku ampun lidok pangucap lho, nek mboten nek nggih. Kula kalih Bagong nekseni. Kula nekseni anjan kula teng mburi, ajeng napa? Sampeyan wau mboten purun ditresnani disuwitani Endang
sampean terus Endang Sempani. Sampean doyak-oyak kali Endang Suwarse, Endang Sempani. Endang Sempani mboten gelem, saniki kok njuk dadi gelem pripun? Wah, Ponokawan, sejatine aku tresna. Niku jenenge ngapusi goroh. Satria kok goroh? Napa mboten sing kalih wiyaga? Wiyaga mawon mboten tau goroh. Buktine ming trimo nyokot tempe siji tetep mbayar. Ming trimo nyokot binggel loro bayar. Le bayar ya kapan-kapan ning wis diitung. Pira yu? 7.000. Pira yu? 10.000. Ning urung dibayar isih diitung. Ning ora jujur mergo pun diitung le mangan teke pira. Lah niki sampean satriya lho, jare ora gelem tekan nggone saiki ditampa. Kudune niku tetep mboten gelem wong sampean mau ngucap ora gelem ora saguh ra untur. Ayo. Lah kudune sing nampa niku sing saguh, mongko kula saguh. Kula ya saguh dadi bojone Endang. Nuwun. Ponokawan, iki ana dhuwit 500.000. Oh nggih mriki. Lah mbok wit mau rak rampung. Tampanono. Nggih. Terus kula kenapa? Lunga ning Jakarta. Aja pati-pati bali yen durung wulan Sawal. Oh nggih, matur nuwun. Bagong nun ana dhuwit 250 Tampanono. Waduh. Kono 400 kok melorot 250. Kalkulatore pripun ora tambah malah melorot. Tak weni 250. Kowe lunga ning Solo. Lah, nek Solo ya pas tikate 250. Kowe lunga ning Solo. Teng pundi? Kula lunga teng pundi? Sak karepmu. Nek kula tak lunga teng Karanganyar pripun? Kula duwe pacar teng mriku lho. Jenenge sapa? Namine Claudia. Pripun? Tak ora bali ora masalah kula. Engko tak jakane teng Tawangmangu. Ning Tawangmangu dik kita bersatu bersukaria memang malam minggu. Kuwi jenenge lagu Tawangmangu. Tak lunga teng Tawangmangu kula. Kan bali kapan kula? Nek kowe ora usah bali ora apa-apa. Oh nggih pun malah benerang. Tak teng Tawangmangu kula Sinu Kresna nderek mboten. Nderek mboten. Ora Bagong ora. Oh ya ampun. Tapi kula duwe nganu lho, duwe sinden ayu banget kondang. Pripun? Wong ayu banget. Rambutnya disemir rabak. Oh iya, gelem aku Bagong. Nah, nek gelem mriki. Duh Raden. Oh. Juni mate sing muni burung melih diurung kok burung pripun putu kula Dursala kalah kali Gatotkaca aduh yung Dursasana ngengleng pripun Kakang Durna nggih Dursasana aja kuwatir kok nggih. Oh anak gungger Dursala oh koyo lengen tinggal Dursala anak bulanan sabar nggih Dursasana sareh. Oh. Dursala kowe tak goleki pirang-pirang dina lah kok kowe ketemu ning kene. Bocah jlonet, bocah bagus Dursala. Oh. Bocah bagus uleng-ulengan, bagus tanpa cacat. Kowe tak golek ora ketemu lah kok malah jebul kowe ning kene. Wah kurang ajar sih. Wong dijunjung kok malah dibanting. Nggih sabar sing eling nggih Dursasana. Oh.
anak kula pun mati pripun wan nadyan anakmu wis gugur ning gugure Dursala labu-labet negara Ngastina dadi pengawak kusumaning bangsa ning kula mboten trima awit pejahipun dipun siksa ketamen dayanipun Aji Narantaka kinten kula sekmanipun maksih nglambrang sambunge crita sesuk yen ana lakon Gatut Kaca Suci kelakon nyuwargake anakmu Dursala mula mundura sarehna rasa mungger menepna panca indriyamu di wong Pandhawa Werkudara ora mangkling goleki Gatotkaca mateni kadangku waduh plak tungkak bodar Yudha tak wiwiti dina iki bodar Werkudara mandheka Werkudara pun kakang ora maido nanging sumurupa balining praja Ngastina kuwi nganggo bebanten Bratayuda jaya binangun kapan Bratayuda kapan tahun ngarep Dimas Werkudara